Oh iya ngesuk ansuran yo. Malah gak nyekel duit, bojoku gak kerja. Masa iya arep bayar ansuran dadak nyilih utangan duit meneh. Ya kok sepi tenan ya? Pas kayak mau sidol. Dol. Wah, iki ngopo lho nek kene? Bubut-bubut. Kok tumben banget sih? Dino iki mau kamu berseri-seri ngono kuwi. Jane ora panas. Apa nih? Lah iki waras ora lho. Ngopo temben ngelem-ngelem aku ngopo? Lah senek maunya iki. Arep ngopo? Sebelah kebun gitu. Aku ki jane yo. Mesti aku nek ditembungi wong ki gak tega, aku ki nek gak nyilihi, gak mentolo tenan. Kok iki jiwa malaikatku ki meronta-ronta. Yang nyilihi aku. Arep butuh piro? Aku selain gak ansuran sesok lho. Lala mau ki aku ya batik bojoku. Nya tak kira 250 nya. Tenan. Iyalah kuwi. Kurang pipiye. Tapi aku balikin kok ya anggap bojoku kerja. Alah wis enggak apa-apa lah. Anggas duwe wae, enggak usah nunggu bojomu gajian, kok anggas duwe. Tenan iki. Iya. Isun banget ya Allah, Ya. suwe banget lho iki. Ayo Mbok Ebong karo Mbok Cito ngopo gak angka iki. Wes lah aku seminggu-seminggunya kita balikin lah. Wis gampang lho, gare digawe dhisik lho. Enggak apa-apa. Nah, aku balik ya. Iya wis. Suwun lho iki. Iya. Mbok Cito. Ning ndi Mbok Ebong mau? Minggat lah. Tembe arek melok gabung rumpi, malah wis minggat. Bukan perlu paling wonge buru-buru balik. Ngopo sih? Alah ya biasa lah, boleh butuh. Sapa Mbok Ebong? Ya iya. Perasaan kok butuh terus sih? Ih, seterane pirang-pirang. Setoran apa lho? Lah ya mbak aku ora takon-takon mau lurene nyilih duit. Takon nyilih duit. Jengkel. Lah angger jengkel ngapa Mbok silihi? Ya piye aku ki wong gak tegelan bar. Pemene dhewe sing nembung koyo ngono ku ya. Tapi yo dibayar toh? Ya dibayar kata melenceng, tapi kan nganyelke bar. Bola bali nyilih wae. Susu nggo langganan terus aku ki. Paling ki dhek ngertine sampean duwe duit akeh lho. Ya iya, tapi ki wis ngono lho rumangsaku ki. Ora kok ngutang-utang terus kaya ngono kan numpuk terus toh. Kok ora madeg-madeg. Alah ya wis lah aku tak balik lah ya. Ya wis sono. Malah resek dibakar angel era, malah iki korek yang sore entek. Ngapa sih grundel wae? Iki lho bakar sampah rak bakar-bakar korek entek. Sono. Wong ndi lho? Kae mau ngene Mbok Cito. Ngapa iki? Aku ya bar kokono. Lah ngopo kowe rano? Nyilih duit. Pantesan dhek mau wadul aku. Aduh apa? Yo ngomong kowe lho wis utang akeh, milih terus nang dhek. Kowe ki nek bayar meleset terus paling. Ya Allah, masa juga guru sedino. Ya tapi kan sering. Masa dia ngomong kayak ngono? Yo, Tapi aku disilihi. nang ngarepe apik tapi ki nang gurine ngedumel wae lho kayak iki, Bong. Masa iya sih Mbak ngomong kayak ngono? Iya, wis sesuk nek kepepet gak usah ndek meneh lah ya. Oh lah. Ya wis, aku tak balik dhisik Ya lah. wes suan join phone. Masa iya sih Mbak Cita ngeleng-ngeleng aku. Tapi bodo amat lah. Sepenting aku butuh, enek disilihi. Wes, masalah dia ngomong-ngomong pikir kering.